asik tenan. Yuk.
ngiket gulune pean ya. Nyomudun ya. Tegune Rika. Ibune sing munggah napa diunggahi mawon. Nek ibune mboten munggah sunggahi mawon nggih. Ya. Jonggrang panyuwunmu tak turu. Tenan lho ya Mas. Apa maneh kanthi sewu. Asal jajal kemuruning lincang lan rembulan mesti bakal tak sadani. Disembadani tenan Mas. Sembadani. Nggih. Kembar audio. Mas goyang.
Juragan travel aja nganti kendor juragan travel. Asik Bang Randy matur suwun. Asik. Alhamdulillah kanthi niat mrit cakecut simbar toya asoke dojon saunine wong ayu gregetna ati ngondol gobras-gobres ya urung ya. Asonder tegak-tegakna. Kelambi cekak nora ketang dadi batureni romas roro mlebu aja kok metu maning ya kelalen aku pripun ramane ngantuk. Aku kemang buktiku wayu mundak dadi keloro ya mung trima nyawang selawase ore dikongen nandor dojan ya ki tembange pasar bangkir ya te kanggo ibu hajat khususnya kalian ibu dipun Yono kita kagem sedaya para mong tamu khususipun para warga ingkang tasih kepareng nyawiji kandidatur sugeng mriksani sosok midang tangan ya ingkang nyuwun monggo mriki Pasar
Surabaya calungan. Semanggi Surabaya. Munggah iki lah wong jarum makae lah. Iyalah, aja nang isor lah. Oke, Mbak Tiri. Jarum jarum yo. Jarum coklat. Jarum 7. Ayo ayo Mbak, bandingkan jari Mbak. Biar gua kenang-kenangan yo. Oke, yang perwakilan Jarum jarum manis,
jagung disit. Yo, terus diaturke tembang Kijing Piring. Yo. Miring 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 do. Ayo tari yo. Kijing miring ayo nduk kijing miring miring etan sing lencir kuning dadi gorengan ayo nduk kijing miring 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 ayo wolong dilancake senajan goro wis diciki. Ayo dek kijing miring ayo dek miring miring ana luwak mangan babal yen kurang penatikan bakal ayo dek kijing miring ayo dek kijing miring regane ngomotan tetu yen ra dibengkeng ora bisa mlebu ayo dek kijing miring ayo dek kijing miring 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 ngulon ajan nyanding urung mesti kelakon rejuna gambar wayang kadut cacapi samap ayo kang cakregep sembayang monggo sangun ning alam kubur kijing miring ayo nduk kijing miring cio sabotole tembung melu sabotole ayo nduk Ayo mas, miring miring
separuh tok apa kira maneh? Blendrong kulon langsung ya. Ayo nak kae kae. Asik. Terima kasih. Matur suwun. Matur suwun.
Debi. Mangga, lo gending, Dinas Rin. Pendidikan. Ayo Mbak Devi mriki. Lanjut. Nggih. Caca. Jos. Nah, gesernya ngadep ke sini. Nah. Mbak Devi. Arista. Lah siki gilirane ramane aman grogi, monggo monggo. Anake bae. Nggih, kaya anak lanang monggo. Aman tentrem, Bro. Aman tentrem. Ramane silir-silir. Kehidupane dulur-dulur mertelu khususnya pada ayem tentrem. Ayo gari aman tentrem. Silir-silir. Matur suwun Bapak. Lah iki sing jenengane dinikmati ya, Tru. Bener. Pacokan ramane yang ora. Nggih ulang tahun nggih jenenge. Jangkrik genggong. Ayo yo. Iki geser. Ayo bro kita goyang lagi yuk. Album dari Ibu Waljina. Ayo yo.
sampun katuran